Assalamualaikum gendut Niken Salindri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Bapak Goyang tercinta. Aduh, terima kasih Nduk. Sehat ya Nduk ya. Alhamdulillah pangestune Pak. Rawuh jam pira ning daleme Pak Marno? Jam pinten Pak? 7:30 nggih. 7:30 nggih. Nggih, 7:30 alhamdulillah. Sing ngenteni ki lho Kyai Semono kabeh iki fan Niken Salindri ngono kuwi nggih. Niki tiyang sakmenten kean niki ngentosi kula to Pak? Ngenteni jenengan. Sanes jenengan. Nggih kula kali jenengan. Oh, Dadi Kyai alhamdulillah. mriki sing disenengi kula kali jenengan. Lek Alhamdulillah. burine jenengan sing nyenengi mung maratuwane kalih anune tok niku pisane. Iki sing diarani wong bodho ning gawe ukara dhewe. Kok iso? Sing dinteni iki ora kowe karo Niken. Lah, Sing dinteni iki sing ning jero kamar mandi iku lho. kok iso? Kok ora metu-metu dinteni. Ayo. Wong kok kowe jenenge banci ladan kowe. Kok Bareng iso? Niken ngadeg kok aku ora dinteni piye? Loh, lah bocah iki kan sik cilik ya toh. Cilik apa? Iki pernahe putumu lho Pak Degareng. Kok Putu. apa ya? Kowe Aku ki putune sampean lho. Lah sampean nggep apa aku? wah, aku ngerti cah saiki kok kaya ngene ayune. Aku biyen kesusu lahir ngopo ya? Oh emang lek sampean kelahirane padha karo aku terus aku arep sampean pek pacar. Sing ngomong sapa? Lah ngono nyapa kok ngomong kesusu metu. Yen aku ki lahir saiki sing tak pek iki lho. Tuti, Lah nyapa? Tuti Aditama. Lah nyapa? Lha wong pancen sing gelem karo aku gur kuwi tok. Iya. Lah nanti iso diinget kaya tewel ate. Ya ora ngono to, Nduk. Nadyan kowe putuku ning dalam bekerja kamu rekan kerjaku. Tidak bisa. Putu ya tetap putu. Sampean ki mbahku. Sing marake wong ketok tuwa ngene iki lho. Lah sampean ki kudu gelem diarani tuwa lho. Oke. Aku diarani tuwa ora masalah. Berarti wong tuwa kuwi awet urip dawa umure. Heeh. Tak syukuri aku saiki dadi wong tuwa. Heeh, sampean dadi mbah. Prihatina wong sing nom-nom kuwi urung karuan iso dadi tuwa kaya aku. Lah sampean kan wis tau mangan uyah, wis tau ngrasane urip. Malah sing nom-nom ki malah urung pengalaman. Sampean lek wis pengalaman. Kusik to. Kowe wiwit lahir urung dipakani uyah to. Ya wis. Lah iku Kan apa? cara bahasane ngono lho, Pak De. Bahasa-bahasa apa? Wong urip iki ngene lho, Nduk, tak ajari ya. Supaya uripmu tentrem ki kaya Pak Sumarno kae. Heeh. Beliau berpikir ke atas untuk berharap, berpikir ke bawah untuk bersyukur, berpikir sekelilingnya untuk berbagi, dan beliau tidak pernah berpikir menjadi orang yang sempurna, berpikir beliau adalah menjadi orang yang berguna. Itu Pak Sumarno. You know? Yes. Yes. Ngene iki rumuse wong golek tambani ngene. Bapak Sumarno ki sing ngendi? Sik. Oh alah. Endi? Sampeyan ra gelem ngomong ket mau. Endi? Lambo. Niken yo. Oh ki cah iki sik enom ya Lah picek. sampeyan yo suwi ya lek duduhe. Kae lho Pak Sumarno. Jare besan. Kuwi Pak Sumarno ki besane sampean. Dudu. Lah sing besane ki sing sapa? Besanku jenenge Pak Warto. Kuwi apane Pak Sumarno? Dudu apa-apane. Kuwi tok iki kowe ora ngerti. Kene iki kulture masyarakat kene nadyan apa tangga ning ngungkuli sedulur. Oh. Jare kae apa tetanggamu adalah saudara yang terdekat. Kae Pak ning gitu Pak Sumarno. Oh kae lho, legae ning kae, baris kedua kae. Kae. Ae. Bapak Sumarno angkat tangan. Angkat tangan itu ditodong apa piye? Oh, ya yang itu. Ah. Nggih. Engko dikongkon jumeneng. Jumen. Lah ya Bapak Sumarno kok dikengken jumeneng ning kene. Nah, pancen beliau ngenteni sing dinteni iki awakmu. Nggih. Ngono, iki Niken tekone kapan engko beliau mau partisipasi. Iki acarane berarti Syukuran. syukuran Pak Sumarno. Heeh. Dikitan. Dikit Pak Sumarno diapakne? Lek ngomong ki sing jelas karan tek tek tek
Ngono lho. Oh, kowe Pak. kowe wong tuwa kudu iso jelasne rek. Pak Sumarno, bengi Heeh. iki syukuran. Syukuran apa? Ora dikitan. Lah terus Tetap. nikah. Eh, Pak Sumarno nikah. ora. Terus Diapake to, Mas? Aku malah bingung. Pak Sumarno dinget. Kowe lak tewel ngawut niken ora nggih. Jane ngono ujube syukuran karena beliau telah mendapatkan beberapa karunia dari Allah Subhanahu wa taala, rezeki, sehat, terus apa kebahagiaan lahir batin. Oh walah, dadi ceritane iki Pak Sumarno ki gabut, bingung leh ngentekne duit. Gap. Pak Sumarno ki ora enek acarane bengi iki yo tasyakuran ya jenenge. Pak Sumarno ki apa omahe Sina Widodo ora gabus. Gabut. Sing ngomong gabus ki ya sapa? jampeng kupinge ora. Lah aku krungu gabus kok, gabus Ora. kono. Kuping kok sumbing. Nah, Ik Sing sumbing iki bibir. lha mosok bibire sampean sumbing. Ya ora. Lah iya. Kuping kok sumbing. Wah Pak Sumarno ki bakune arep dono rasa. Nyeneng-nyenengke piyayi akeh. Lah kok iya kok Pak Sumarno ki bingung leh ngentekne duite kakean didom-domne. Ngene iki jenenge kan sedekah yo an, sedekah Betul. kepada orang seni kaya awak dhewe ngene iki. Uang itu hanya membuat kesenangan. Iya. Tapi kalau beliau berbuat begini tidak hanya kesenangan yang dicapai tapi kebahagiaan. Yo sing diraih. Seneng ki mung letake ning pikiran karo mata. Ning yen kebahagiaan pikiran, mata lan Ati. ati. Heeh. Ngono. Bener. Berarti Bapak Sumarno ya kudu didongakne. Apa? bener. Muga-muga rezekine saya akeh. Amin. Panjang yuswanipun. Ning ya ora Pak Sumarno tok, sak keluarga besare muga-muga sehat selamat wilujeng. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga Pak Sumarno lek enek apa acara maneh iso nanggap kula kalian panjenengan nggih Pak. amin. Amin. Aku karo kowe ya kan ya. Inggih Pak, matur sembah nuwun. Wayang kulit ora nganggo gareng udan deres. Ora apa-apa aku iso nerangne kok. Loh, lah Kadang sempake dikene genteng iso. Eh, Lah, kuwi ilmu lho. ora terang dirubung laler ya. Ngece. Kejawi menika ugi dipun rawuhi kalian Pak Camat Tambak Rama. Pak Camat rawuh. Pak Lurah Sina Widodo ugi rawuh. Pak, waduh nun sewu lho Pak. Pak Lurah, Pak Camat, kula namung matur. Pak anu Sumarno namung masyarakat sampun nanggap lho Pak. Kok panjenengan lurah kalih camat kok dereng? Lah ya. Ngono kok ra isin to, Pak. Eh, Sampeyan iki kudune nyontoni sik lho, Pak. Ora malah wargane sik. Bapak Camat karo Pak Lurah iki piye to? kowe iki bupati kok piye kok nyeneni? Ngelingke. Oh, lah tak kira sampean mau nyeneni aku yo. Ora nyeneni Ini apa aku cah cilik kok los. Kowe ora urusan dhewe. Nikan lak ora ngerti. Aku Desa kan gak kene ngerti. lho. Apa? Ikan desa kene Sina Widodo. Kuwi mesti enek apitan. Apitan niku bersih desa cara ngene dhewe. Heeh. Lah ngono ora ndang nanggap, Pak. Jane bersih desa nanggapne kamu diketek apa piye? Oke. Napa, Dok? Kowe kosong apa ta? Ki ndak. Wah, ajeng diparingi sinten iki? Oh, mosok Jenengan kula. apa kula? Hai. Matur sembah nuwun ki. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ibu matur sembah nuwun nggih. Terima kasih ya, Dek. Oh, nyuwun foto. Iya. Iki kurang siji kan. Iki dicangkeng sisan. Iki. Lah terus apa anggite aku arep minggat apa piye kok? Oh, bonikane tiba. Oh ya, foto nggih. Nggih, terima kasih, Bu. Pak De tolong gawake miku ya, Pak De. Bae yo manut karo putune. Ora niken iki kok bar tanggapan kok kene dodol kembang. Kuwi tandha tresna kok nggih. Nggih. Sampun, matur nuwun. Nggih. Wah, luar biasa nggih. Sinden kok ora tau entuk ngono kuwi nyapa. Entuk sesuk. Mbok duwe kanca ono bayane dikeki ngono lho apa piye. Sesuk dikirimi karangan bunga. Iya. Nduk, sampean nate nembang
anu apa kuwi mari kangen. Oh nggih nate. Jebul kan nate. Nggih Lah, nate. wingi pekaremane piyai kene dipundhut karo Bapak Sumarno. Oh nggih. Sing klasik dhisik ya. Oh nggih nggih, Pak. Nggih nambani rasa kangene Bapak Sumarno karo warga masyarakat Sinom Widodo mriki. Nggih, niki Pak Camat kalih Pak Lurah apa pripun, Pak? Rawuh pian. Rawuh. Nggih. Pundi nggih tiange Pak Camat kalih Pak Lurah wau? Ah nika dadah. Wah, yang dada-dada. Ya Allah, Pak gantenge, Pak. Ya Allah. Awas, Pak, awas. Nggih, Pak. Bapaknya gagah perkosa. Mareke kulinamu kepethuk Taslim. Aku bosen petuk Mas Taslim. Nggih. Mari kangen rumiyin monggo Mas. Diaturake gendut niken. Yo, saking bunangipun. Yo. Ya, Rek. Yo ganti, Rek.
mriki menika Mas Gareng remenanipun ingkang klasik-klasik. Leres. Niku ning ngambak mekaten gandeng piyayi mirsani wayang niku lak beragam. Majemuk. Majemuk enten sing alusan, enten sing geradakan. Mila nggih diaturaken sak komplit-komplitipun. Leres boten damel kuciwa. Nggih, mila saking menika dasaripun ingkang kepang rawuh semanten kathahipun para pejabating kadipaten mandhapipun Pak Camat, Pak Lurah sedaya kepareng estreni lan ugi dipun pangestoni dening para sepuh adi sepuh para kiai alim ulama ingkang kepareng rawuh ngoten niku. Amin nggih. Dadi warata tanpa selo ibaratipun sedaya diaturi hiburan Mas. Inggih mila saking menika. Tur nggih dicucukke ngundang niken iki ora cucuk. Mung yen trimo brutu ora enak, cucuk. Maksudnya piye kuwi? Tegese digunakake sebagaimana mestinya. Nggih. Tegese dimanfaatke utawa kebisanmu ditokke. Oh iya benar. Leres beli. Lah iki diaturake meneh. Ya. Piyayi kene kejaba ngersakake sinom nyamat lan uga ngersakake tembang mari kangen, ngersakake ayang-ayang lho. Oh, niki pamundhutane saking sinten? Menika pamundhut saking Pak Sumarno ugi Bapak Nasuka selaku kami tua wonten ing mriki. Oh. Ayang-ayang. Nggih. Sampeyan ngerti lagu ayang-ayang? Anyang-anyangan kerep aku. Udu anyang-anyangan. Lah apa ayang-ayang? Ayang-ayang. Ora. Wih lagu zaman sekarang yang lagi ngehits itu. Oh ngono. Iya, kamu harus tahu. Kamu itu sebagai dagelan itu harus mengikuti zaman-zaman sekarang. Jangan kudu apal lagu-lagu. Aku ngapake lagu-lagu kok malah ora lucu. Lah nyapa? Wong dagelan kok iso nyanyi. Aku kan tapi setitik-setitik kan sampean kudune iso. Aku saiki wektu iki lagi wedi nyanyi. Lah nyapa? Mergo saiki lagi tutut menuntut hak cipta. Oh iya. Aku Pak ngono ki ora perlu digagas wis karben ngono. Awake dhewe sing penting berkarya. Oke. Nggih ngoten niku. Diaturake ya, ya. Nggih, Pak. Garap gamelan iki. Nggih, muga kanca-kanca Madangkara ya wis garap niku ayang-ayang. Iya. Ya kolaborasi antarane Niken Salindri bersama Madangkara. Yo diaturake ayang-ayang. Dados, yo. Dadine kaya aku mau ngomong neh. Dadine Neh aku mau ngomong neh, aku mau rung marem. Neh.
Njuk neh. Neh. Duh, dewa-dewa. Ning asma, tapi sing bagian terakhir sing pas bagian Banyuwanginan ya Mas ya. Ya oke. Ya, aku mau itu, aku Oke, oke. mau gini-gini. Oke. Iya. Aku 1, 2, 3. Biasa elo tenan. Rene nduk, rene. Masalah. Iki lho bocah golek dhuwit keringete nganti lek rasa ngelapi bapake ora mareng. Kaya ngene. Golek dhuwit nduk ke awan bengi tanggapan terus kaya ngono kuwi lho sing kok golekne sapa? Aja cedhek-cedhek karo garing ambune wengur kae. Ambune badhek, Pak. Kene karo ambune apa? Badhek. Oh, ya ngono kuwi wong nek cedhek ya pancen ngono kuwi. Garane lek wis tuwa ngene iki biasane ndek penyakit lambung, Pak. Lambung kok. Makane ababe rada piye? Heeh, ya ngono kuwi. Kuwi sejenis walit lah. Aku jane no apa ngempet Pak ket mau. Ngempet to. Lah ya tak sangone kok kudu mutah ngono awakmu. Anu kok aku ki jumbleng kok. Kowe anu aku ya kemringet tok Mas. Aku ya kemringet. Talapane remu kene. Oh, iki dagangan. Dagangan arep dirusak. Ah iya luar biasa. Bocah iki pancen multi talenta. Kowe anggere gelem karo aku tak kei sepeda motor jin. Apa kuwi? Iki. Lho. Kuwi lho kunci omah. Lah iya iki kuncine sapa keri iki? Sing ketalan kunci griya niki. Omah kuwi, kunciku. Apa? Kuwi kunciku kuwi. Kowe kos lho aku kunci barang. Iki kunci sing kecalan kunci griya niki sinten nggih di beto kali Yang kehilangan kunci. Pak Kari nggih. Nggih, sing kehilangan kunci mohon untuk di samping panggung sebelah kiri. Dipastikan nggih, Pak. Pak Kari, ingkang ngasta Pak Kari. Nggih Kari niki. Kari niki. Asmane Pak Kari. Iya Kari iki. Nggih, jenengan istirahat sik. Oh iya. Kekuatan mergo sing bajutan. Genti artise Madangkara genti kita. Lah iya apa iki ketolungguh tok iki. Ora, ngono nggone dhewe. Ayo Mbak Pinom dan juga Mbak Birgita Ayu coba kaya apa. Delok-delok penyanyimu di sidenmu di to. Kene ayo. Nah, coba kaya Ngateko apa. Nduk sayang. Kene sayang. Mergo piyayi kene iki sangat kondusif, sangat rukun, sangat sinamatan daya dinayan. Yen kerja bakti semua pasti akan tampil untuk bekerja. Mula ngersakake ya kuwi gugur gunung. Kene ngadeg sik. Kene. Disupport iki maksude. Ngadeko gen ora ketok lempoh. Ayo. Kene sayang. Apa? Buka sik. Wong ngadeg kowe kon ngiringi. Ya kan disepot. Oh, disepot, Nduk. Disemprot. Disemprot le. Disupport. Heeh. Ya Mas, diaturake gugur gunung dhisik kagem warga masyarakat Cengklik yang tercinta. Ya. Bergandengan tangan, berpegangan erat untuk bersama memajukan Cengklik Sinom Widodo. Kerja bakti.
ana gaman sing ampuh kejaba mung gaman persatuan utawa gaman kerukunan Mas. Nggih Mas leres, tanpa kerukunan Sinom Widodo mboten kados kaya ngeten niki. Nggih, dawuh leres. Nah niki pun jumeneng lare kalih Birgita kalih jenengmu sapa, Dok? Winong, Pak. Sapa? Winong. Jenengmu. Winong. Oh, Mae Winong. Enggak, namanya Winong asli real. Winong. Iya. Winong iki kene jeneng desa iki. Iya, tapi emang desa namanya Winong tuh banyak, makanya namaku Winong. Jadi desa-desa kuwi ki dhisik ki kaya ngono. Nenek moyang yang iki Mbah. Tenan, desa iki nek sing mama Ston. Asli namanya Winong. Winong kakane Birgita. Iya. Urung iki mung sepote iki jumeneng. Dadi loro-loro gawe karo kanang-kanang mambet yo kan karo tunggangan. Nom-nom cantik-cantik suarane apik-apik nggih Pak Garing. Nom-nom apik-apik tur pinter-pinter kabeh. Ya tegese pinter ki pendidikane kelasnya tinggi semua. Leres. Dadi ora kena disepelekke dipandang sebelah mata apalagi dilecehkan. Jangan sampai seniman sekarang sudah punya grade atau drap atau kedudukan yang tinggi. Leres Niki pun pokoke tak bilani dijogo ya. Iya, terima kasih. Supaya tetap lestari kerukunane warga masyarakat ing Cengklik lan ugi Sinom Widodo dipun pandegani kalian Bapak Sumarno, Pak Lurah, Pak Camat mila ngaturake lestari. Aku tak goleke dalan panjenengan. Iya, ini enggak ada pamundutan gitu toh Pak, kayak apa gitu? Apa? Enggak ada. Apa? Enggak ada pamundutan apa gitu atau Pak Sumarno ya? Pak Sumarno sing ngersake Iya. lagune sing mat-matan termasuk iki mau Lestari. Gugur gunung. Gugur gunung Oh, Sinom iya. nyamat ki mau lah. Mari kangen. Ning diselang-selingi karo model lagu saiki. Lestantun iki lah lagu saiki to. Aja dibasakne, lestari yo lestari. Aku Guru Dwijo. Lestari yo lestantun. Enggak boleh lek judul tuh ya lestari. Ya karepmu aku Dwijo Waragono apa Pranatacara kok. Monggo Ya. dipun aturaken Oke. Lestari dados Madangkara. Oke, yo.
Nggih, Pak De Gareng mang komentari. Bab napa? Niki wau babakan Waranggana sing mempunyai karakter sendiri-sendiri ngoten niku wau. Niki miturut penemu kula, Mas. Nggih. Dunia seni itu bisa dikatakan lumo ning ya iso diarani kejem. Kok saged? Lumone yen wis dadi iki rejeki banyu mili. Leres. Ning kejeme bila tidak bisa menimbulkan karakter pada dirinya, dia tidak akan muncul. Nggih. Leres. Nadyan ayu, nadyan pinter niki yen ora duwe karakter ora bakal muncul ke permukaan. Nggih, leres. Nah, tadi pancen yo seni iki angel kok. Nggih. Saya bab ngene iki kaya awakmu ki statuse apa? Penyanyi apa sinden? Ya penyanyi ya sinden ya iso sembarang kalir. Oh, sembarang. Aku nek kon nyanyi ya nyanyi, dadi penyanyi ngono kae macak penyanyi iso. Nek kon dadi sinden ya macak sinden iso. Nah, saiki tak kowe kepengin dadi sinden kudu ngerti tegese sinden. Nah, ilmu iki. Yo, sinden ki siap menerima perintah atasan dalam hal ini dalang. Nggih. Den kuwi den sawang lan den rungokake suarane. Yen jaman biyen sinden gur dirungokke. Nek yen sinden saiki disawang mula do dandan ayu-ayu. Nah, beda dalang. Nggih. Daki dalam bekerja semuanya badan bekerja pula. Langkahnya selalu diikuti anak buah dalam hal ini yoga lan pesiden. Dalangi nadyan lugu ning sak awak kujur nyambut gawe kabeh. Bener. Wiwit kene mikir, kene nyawang, kene ngrungokke, kene ngucap. Tangan atine rasane kecekel, tangane obah, sikile sik mancal, sik ngempet nguyuh barang lho. Kuwi tenan terjadi. Kuwi ya kerja lho. tapi jenengan nate keblet pipis, Pak. Masalah mambengi demi Allah. Aku wit limbukane wis krasa nguyuh. Terus pripun, Pak? Ya tak ampet aku. Carane? Ya tak ampet piye carane? Lha piye? Lah kuwi anggere jingone lek duwe aji dhewe-dhewe duwe apa jeneng ilmu dhewe-dhewe ta kan? Nyuwun karo Gusti Allah, ya Allah kula tasih nyambut damel ngantos enjing nyuwun pangapunten ampun ngantos menika mangke ngantos medal menawi sampun dugi ngreya kali Bukesi ngoten nembe medal ngoten niku. Apane? Aku ora nyandak aku. Tegese rampung wayangan lak yo mulih ning omah to, Nduk. Nggih. Teko omah karo Bukesi to mulih ku, mosok aku mulih karo sapa? Karo Bukesi. Lah teko omah terus aku pipis ngono lho maksudnya. Apa ngenteni ning omah? Kowe mula yen kowe jegur ning dunia ngene kudu ngerti bab dunia kaya ngene iki, dunia wayang kulit. Nggih. Wah, mbak-mbak wayang kulit iki kita tradisional sebetulnya ini modern lho. Alat iki modern lho. Nggih. Loh, iki jenenge apa iki? Alat iki? Gamelan. Gamelan ki basa apa? Basa Basa Jawa. Jawa. Basa Inggris. Kok iso basa Inggris? Gamelan kuwi basa Inggris. Game ki game, len ki garis. Dadi permainan sing nganggo garis utawa aturan gamelan game len. Waduh. Wah, ngono. Wah, aku ki jane apa ora dosene aku dudu kowe. Ngono. Heeh. Dadi apa-apa ki ana tegese, Nduk. Heeh. Ora waton jenengke. Mula diarani apa ki? Sing nabuh apa ki jenenge? Gender. Lho, sing nabuh kok geder. Lah sampean dudu ngapa? Ora sing nabuh ki jenenge apa? Yoga. Pengrawit. Pengrawit. Ki penabuh gamelan gaweane. Heeh. Ngraki ngracik notasi dadi gending sing kepenak dirungokke. Wiwit bonang nganti gong ki kudu kerja sama. Nah, kuwi. Oh, ki ngelmu tuwa iki. Iya. Ketemune ya ning kene iki. Kok tak catete. Ngono. Ha iya, saka tuane amen tiba ae. Kowe ngerti iki jenenge apa? Dagelan. Ki dagelan ki dasare kudu lucu. Nggih. Gelem sinau nadyan wis payu. Lancar lan urane rezekine ya gumantung sinaune kuwi. Berarti semua orang itu meskipun udah tua cek enom karo sampai tua iki kudu sinau. Tetep
sampai ke liang lahat paribasane ceceplah ngilmu. Oh, ki ngono ki kaya iki jujur. Ketoke kowe iki najan isih cilik ning lak bawahmu semene, wis kaya cah dewasa. Wis duwe pacar kok urung. Aku ki ayu kaya ngene iki tapi ra duwe pacar lho. Ngene lho, wong lanang ki sing digoleki wong wedok ki telu. Apa? Ayu, pinter, gampang dihapusi. Lah masalahe aku ki ra gampang dihapusi lho. Makane kowe gelem mau dihapusi. Lah nyapa? Ya emoh. Gendang duwe pacar. Emoh, aku mau pacaran sih. Terus nikah. Ya ora, pacaran ki 17. Penting ki mikir belajar sih. Oh, apa Mikir apa? Mikir apa? Belajar sih. Oh iya benar. Itu Belajar masih pelajaran ora patek dong, ning kan ya sinau sing karier. Betul. Biarpun setinggi langit namamu di atas panggung, ning belajar itu penting. Inggih. Lah anu digandhengke sisan, yen kriteriane wong lanang sing apik kanggene wong wedoke piye ra? Lha wong wedok mau wis enek 3. Wong lanang sing apik piye? Tanggung jawab, 1, melindungi, 2, Sing ketelu, gelem rekoso. kepapat. 3 wae aja 4. Yang keempat itu harus jujur. Lah Itu kuwi yang dicari. wong lanang jujur kuwi sing paling abot. Jujur dalam hal apapun, dalam hal sekecil apapun itu harus jujur. Dadi iki keterangane Niken wis memberi kriteria sapa sing gelem ngapeli dheweke. Iki kudu kaya ngono. Heeh, tambah jujur penting. Isih sijingka sing penting banget. Apa, Pak? Urip. Ana meneh siji neh, wong Apa? lanang kudu wedi karo bojone. Aku ki ambok ning panggung iki kaya singa paribasane ning omah ya kalah karo bojo. Ah iya, padha aku ya ngono kuwi. Ngono kuwi. Oh, Ketoke berarti aku nang semua kene takut kemaki. istri. Hah? Semua takut istri. Ora kok takut istri, menghargai, menghormati. Kan sumpahe orang mencintai kan tidak seharus sampai menyakiti istri ngono kuwi. Mergo ngene kan, kanggone wong lanang ya aku ya nun sewu. Yen uripmu pengen mulya donya tekan akhir, ada 2 wanita yang harus dihargai, dihormati dan dibekteni. Siji ibu, 2 bojo wedok. Kuwi 2 kuwi. Ngono. Sik bojo ki ya wedok. Bojo wedok napa Lah ya bojo bojoku wedok lanang? lho. Bojoku wedok Ibu Kesi. Ah ya bojo ngono kok bojo bojo ngono wedok. kuwi. Dan Apa juga kok ya istri bojo lho, lanang. Pak. Iya. Ayo. Ngono kuwi. Ning ya ki karo belajar membelajari si Niken wong isih cilik. Niki tesih alit lho Bapak Ibu. Niki tesih udakara umuripun nggih 16,5. 16 tak. Iya, Umur mari- ana tengah. Mari ngene kan anu 17. Oh ya. Heeh, dadi saiki 16,5. Berarti rung duwe KTP. Uga, ngurung foto KTP. Ya ning ati-ati ya, Nduk. Nggih, Nyambut Pak gawe Ki. sing ati-ati. Nggih. Irenan iki Bapak Sumarno sak keluarga saking tertipe anggone apa gula mentah keluarga iki dadi uripe sak tiba-tibane kepenak. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nembang nok coba kaya apa nggih. Sing alus napa Pak? Sing alus sik mau sampe rung tau bawa ket sore lho. Oh. Nggih. Sing diarep-arep Pak De Gareng. Ah. Ayo, Nduk. Nggih. Wis bebas apa, srekmu apa? Ayo. Bocah iki rada watuk. Ah iya. Aja dipaksa apa-apa. Bawa Dimas Niken Salindri. Hah? Dimas Niken Salindri. Pangkur. Nggih. Oke. Iya. Sandiasmo Oke. ngono apa piye? Heeh. Oh iya Sandiasmo. Iki sing nulis iki Bapak. Bapak. Sing nulis Bapak nggih to, Bu? Oh, Terus Bapak Cahyo. sing nembang ki Ibu. Oh. Sing nulis Dimas Niken Salindri Sandiasmo kuwi Bapak lho. Bapak Cahyo. Konoan ki iso nulis. Konoan dengkulmu mlocah kira. Ki dalang cahyaku tadi konoan ora. Iya. Allah, nang KTP yo tulisane yo konoan. Ayo ora kaya. Dimas Niken Salindri. Ayo Ya, pangkur Sandiasmo. nggih. Coba kaya apa, Nduk? Nah, kowe sik kelingan aku malah lali pisan. Ayo. Aku iki lagi proses gawe Sandi Asmane Tuti angel ra dadi-dadi. Iya. Ya, Nduk. Dimen Buddha yang rembaka. Mas. Masih
Nih. Nimas mesti kaning jangkang Kan? kenya kang saking Kenya saka Ndawa tegese perawan saka Kediri. Kediri. Heeh. Sa? salawi reng-re nambang beksa wes cakep linambaran jiwa tama Terakhir Dri. driya sumarah mring Nyuwun tepuk tangan Bapak Ibu dumateng Niken Salindri. Oh, luar biasa. Apal to Nduk sampean lagune kuwi? Wah niku favorit kula ya Pak. Lho, Nduk Niken kaya kan gelem. bawa niku kula teng pundi-pundi mau dalange siapapun kula bawa niku. Apa iya? Ora pengen mene royalti ning aku ngono. Ya Allah. Royalti ora kudu dhuwit. Lha napa, tegese. Pak? Lah Bapak lek ngono Bapak nyuwun apa to Pak? Bapakmu ki royal nong. ora. Bapak Cahyo nyuwun apa to Pak? Hah? Nyuwun apa? Ya ora apa kapan-kapan iki kowe iki pentaso karo mayangkaran ning nggenku men tangga-tanggaku seneng ngono lho. Oh, siap. Aja larang-larang ya. Pun khusus jenengan gratis, Pak. Engko bintang tamune ya Pak Digareng. Ah, aku gawe sik to. Niku nek campur sari mayangkara niku mboten nusan damel dagelan niku pun gayeng kok, Pak. Oh ta. Nggih, estu. Tanpa pelawak wis gayeng. Nggih, sudah. Aku nyapu-nyapu ya iso kok. Nyapa. Oh, anggere kancane katut entuk rezeki kok kowe. Aku gawekno ku lho. Sadi apa kuwi? Sadi Sadi Guna. Kok Sadi Guna? Sandi Asma. Asma ki lak megeh-megeh. Sadi Asma. Lah wis tuwek kok. Loh, lu justru sing tuwek iki biasane ditembangke Sadi Asma ngono kuwi dadekke dalange saya kuncara. Oh iya, brimob malian. SK. SK iya. Lanjutnya apa nak Cahayu? Nggih. Apa nggih, Pak? Tibake apa? Anda langsung mawon nggih, Pak? Ana langsung oke, wis seneng aku kuwi. Lagam ki? Nggih. Iya dong. Cocok. Pokoke bangsa lagam tak dukung. Ah iya. Ya tetep joget garenge ora ayo. Yo Ana Langsa, coba. Yuk. Banget ora ngira Papa
dua kalimat. Yang kedua ref. Duk, Rahayu. Karyane sapa ta, Nduk iki? Hah? Karyane sinten? Mboten ngertos, Pak. Wah, nggih. Mbak Narto Mbak Sabdo. Narto Sabdo. Wah, elok tenan. Aku yo gumun ya ngatasi bocah iki rung lahir lagu ki wis di gawe ning yo dheweke isih mersudi kepengin iso. Nah iya. Malah zaman saiki sing lagi hit-hit malah tembang-tembang lawas kuwi lho. Lawas. Nggih. Enggak to nek ngono kuwi lagi hit meneh. Iki malah iso dadi sasmita sapa ngerti lek wayangan-wayangan sing model klasik iso hit meneh ngono kuwi. Ah, pancen sing lawas-lawas sing tukul kuwi lawas-lawas anu tambal ban kuwi. Heeh. Kuwi lagu lawas kuwi. Heeh. Mula saiki rumah makan barang sing apa kuwi jenenge sing ber-AC terus sing mewah-mewah malah langka sing payu. Ning yen lesean terus gawe gazebo ngangge omah limasan malah sok akeh pengunjunge kaya ngono kuwi. Heeh, ya murah soalnya. Heeh, ngono kuwi nggih. Nduk iso istirahat sik nduk bar iki. Sangkas ya bar iki ya. Ya, Ora apa ya. Nah, Nggih, manut, Pak. Selane nong winong ayo nong. Nah, iki. Winong meneh. Winong iki cah pati lho aku. Hah? Winong iki cah pati. Tulung Agung. Oh, cah pati. Kok iso? Urung tau dolan ning Winong to kowe. Oh wilayah to? Lah iya. Ponorogo ya ana winong jetis kono. Oh, ana ta? Ana Oh, ya. iya. Nggih. Tahu itu duit kok kono aku. Ayo. Ayo nong, Ayo, menyat Nong. nong, menyat. Ayo. Ayo. Iya. Ayo ngono kuwi. Iya, selamat pagi. Kayak kayak pramugari pesawat selamat pagi. Saya baru bangun, Pak. Tadi baru ketiduran sakser gitu. Ngono kowe jujur, wong kanca-kanca ki rawane jujur kok malah kowe jujur. Enggak apa-apa, saya tuh anaknya jujur, baik hati, tidak sombong, neriman, apa-apa tak terima kayak gitu, Pak. Saya tuh anaknya sangat-sangat Masya Allah, tabarakallah. Ayo, layak gampang kapusan karo wong lanang. Lah, niku lho Pak, astagfirullah. Gimana Gimana ya? ya? Jujur dan kapusane ya goblok. Terlalu ini loh Pak, terlalu baik hati, terlalu halus. Ker. Terlalu halus no, dan aku ki jan Halus sih siwir apa piye? Halus. Ya ning ngene.
Ya Iya. ya karakter manusia beda-beda, mungkin itu karaktermu ya muga-muga ora kapusan tenan ya, Nduk. Amin. Nggih. Mula ya ndang nikah. Ampun. Lah kuwi kuliahe ora rampung kok nikah piye? Nggih. Wis nikah. Dereng. Lho kok sampun? Maksudnya jangan. Oh, ya. Bahasa Jawa itu emang ada ini Pak, sampun ini ada dua arti. Kadang bisa diartikan sebagai sudah, bisa juga diartikan sebagai jangan. Ya aku percaya iki. Iki Gitu. sale disiplin ilmune dheweke. Iya, nggih. Mumpung Mbak Wir gendar kan cedak karo awakmu, ninggal katresnan. Ayo. Ya, aduh. Sake Mbak Wir diklangeni kuwi yen karo awakmu kuwi. Sik kok jenenge Wir iki lho. Hah? Iki lho Mbak Wir. Mbak Wir yo. Danang Sutawijaya. Iya. Niku anu loh Pak Jan, kula niku terharu. Kemarin itu pas saya audisi Sinden Idol itu sama Mbah Wir tuh ditutne sampai Jogja loh Pak. Ditutkan. Iya ditutkan terus digenderi dengan sepenuh hati. Saya tuh terharu loh Pak sampean. Iya, Ya kaya Allah. ngono kuwi le gemati Masya karo Allah. sampean nganti kaya ngono. Iya. Direwangi bapake mayang ora ditabur. Lah ya kepengin memberi semangat kepada generasi-generasi sinden kuwi. Betul Mas. Ngono kuwi sing Iya, apik ya ampun pancen manis ngono kuwi. Masya Allah. Bocah edan ora winongi ora. Oh, mulane korbane akeh. Lah modele ngene iki tak jaga jarak aku. Aku tuh memang terlalu baik hati memuji orang, pancen manis toh ya kan, Mas Danang manis banget loh orangnya. Imoet. Ya nang dibawani nang, kok kaya apa? Nggih. Tuntak dada. Ayo. Jaranan kok. Ora kuwi sik bawa kok ya. Oh, bawa. Luwes gemas nuju prana Winong Lembang ki Pak sapa langsung maju lho. Oh, Pak Sumarno. Oh. Iya Kak. Pak Sumarno, Pak Sumarno nggih. Pak Sumarno Nggih, Pak Kalian kalian Pak anu kami tuwa. langsung maju. Nggih wonten dawuh napa Pak napa anu ajeng yang kayak arep pipis. Oh. Kula ngeten Oh, maju lho tenan, kok kok. repot-repot Maju tenan, kok. mriki Wes. lho, Pak. Ya Wes. ampun kok ngertos nek kula niki kok sajake butuh disengkuyung. Apa? Iki wedokan ngentekke omah ngentekke sawah ya iki. Mboten. Wong arep ngrekam kowe kok. Ayo. Oh, nggih. Tresno sik nong, ayo. Pak Sumarno lho iki ngematke lho Pak Sumarno lho. Pinter agawe brangta lu ya Pak. Masya Allah kok piyayi kok bagus loh, Masya Allah Jan. Ojo Gede ngece dhuwur loh, kowe, Jan. cah cilik ngece wong Mboten, tuwa. mboten Pak, saestu jenengan niku bagus lho pun. Maksudnya pun sepuh kok tesih kelihatan bagus gitu loh. Pak atos Pak niki. Mas Dalang potong. Potong. Honore potong, Mas. Niki to. Lah kok dipotong? Nggih. Oh, Mboten siap. apa, Pak? Nggih. Hati-hati niki kali rayap pun ganas niki. Loh, Ganas, Mas Gareng. kok dipotong kenapa, Pak? Nggih. Wong tukang syukur. Iya, piye, Mas? Jangan Nggih. Kula dipotong. nek- Saya enggak Ngoten, ngapa-ngapain. nggih. Pripun, Pak? Sepindah Mas Dalang, Nggih. matur nuwun sanget dalu niki Mas Dalang CS. Mbak Kesi tesih emut kawula nggih. Nggih. Senajan jane kula meh ndendha Mbak Niken. Lho sik. Nggih. Nih. Ngeten Pak Gareng. Kula niku rong bengi rasa turu gara-gara Mbak Niken. Saestu. Mana jenengan rong bengi kula sesasi perkara mikir iki kok pian malah. Aku ki mah rong sasi perkara mikir utang. Nggih. Wis
Gara-gara Mbak Niken ora iso turu rong bengi tenan. Nggih, dos pundi to, Pak? Ngeten kula critake. Nggih. Mpun dados kalih Mas Cahyo dintene Sabtu malam Minggu. Niki sidane nggih keluarga kula sing saking Tasikmadu mboten sios mriki, Mas. Oh ngaten. Nggih, nek malam Minggu kan libur. Nggih. Iki gandeng malam Setu nggih mboten sios mriki. Jane apa malam Minggu dulur jenengan sing Tasikmadu saged mriki? Mriki, tapi kula niki malah alhamdulillah. Lah, jane malah sae lho, Pak. Dulur jenengan benjing kan mriki, wong kula benjing prei wayangan melih, pripun? Oh, ngoten. Cocok niki. Kula nggih prei. Ngeten Mas Dalang. Nggih. Saat niki kan Pak Sumarno. Insyaallah mangke sanes wekdal nggih. Gantos Pak Sarmani. Nggih. Oh, nggih. Oh, nggih. Kula dongake ngoten Mas Gareng. Amin. Nggih. Ngeten kula wau lagune napa mawon Mas Dalang sing dereng diayahi Putra Nuswantara nggih. Empun. Empun wae. Ya pun kula dhisike. Gugur gunung sampun, mari kangen sampun, sinom sampun, lumbung desa sampun. Lah lumbung desa aku ora krungu mang. Ayang-ayang sampun niken wau. Sampun Pak lumbung desa sampun. Sampun Nggih. full. Ngoten. Nggih. Caping gunung kersane Pak Sumarno saged nderek caket kalih mbak-mbak sinden niki. Dos pundi Pak Sumarno? Ngoten nggih. Caping gunung. Nggih. Sing dereng sinten Mbak Sinden sing dereng sinten? Kabeh niki dereng nembang niki. Dereng sinten? Nggih. Sing cilik. Iya, Pak. Sing cilik wayune niki sinten niki? Oh, Birgita. SMP kelas Siji. Tunggal. kelas tunggal. Oh, nggih. Nggih ini ngetekke guru 5 lho, Oh, Pak. nggih. Nggih. SMP sampun mamah pacar. Niki kersane caping gunung sinten mangke sing sinten, Mbak? Niki Vino. Ngoten jenengan nggih. Nggih, caping gunung riyen. Nggih, dos pundi? Nggih, caping gunung. Nggih. Napa mlih, Pak? Pun mumpung niki sing sedo melek, mengke sedo melek ngantuk lho. Oh nggih, pun tapi matur nuwun. Wah, Pak Sumarno ngersakaken napa? Caping gunung napa helm kota? Oh saentene. Oh, sak piyayi kaya ngono lho Pak Marno ki piyayi jan nyantai tenan pun to nderek pun sak wontene nggih. Anggo caping gunung. Anu bukan ono nong, ayo nong, caping gunung nong. Ayo nggih. Nggih. Yo. Dek jaman perjuangan jurek kelingan
keringetan. Saya sangat nggih, saya sangat 13 tahun wis ora tau nyanyi malah. Masya Allah, Bengi-bengi tapi tengah saya sangat weekend. Pak menika matur nuwun. Niki Pak. dilajengke Setya Tuhu Mas Dalang nggih. Nggih. Tak Oh, kula tak ngentekke niki. Oh nggih, Pak. Setya Mbak, tuh. sinten? Sing asta sinten, Pak? Panjenengan milih ini prasmanan, milih. Nek kersane anu nyuwun tulung mangke mbek niken mawon nah sing bintang tamune sing gawe aku reso turu rong bengi niku. Wah, Nggih. Nggih. Ora apa-apa, Nduk. Ayo. Nduk. Setya tuh. Nggih. Aku kang setya satuhu. Itu kuwi. Oh, itu ta. Jangan mengubah nada ya, nanti Nah. saya salah loh. Nggih. Nggih. Ya Nduk jumeneng Ada aja kaya irama. apa. Pak Marno nyuwun pangapunten mbok menawi kula sak kanca wonten bab ingkang kirang pranani penggalih. Nggih. Ora dadi apa, ora dadi apa. Nggih, sami-sami, Pak. Nggih. Aku kan setya satu. Nggih. Nggih. Nggih, Niken Salindri. Nah niku nggih. Aku kang setya satu. Terima kasih banyak Pak. Mugi-mugi Matur sehat nuwun. selamat wilujeng awet teh momong anak putune mugi-mugi mboten kapok lan bensin. Amin, Taun amin. ngajeng nanggap malih nggih Pak. Amin. Lah iso mboten taun ngajeng tapi bulan depan. Amin, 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 amin. Iya. Rabbal alamin. Nggih. Lanjut nggih Pak, Bangun. lagune sing jigra nggih Pak. Nggih. Nggih, nggih manut kula nggih Pak, nggih, nggih. Iya. Kok takon-takon dhewe jawab-jawab dhewe. Ya ben. Oh senengane. Wah. Jebule ya iso goyang cah iki. Coba. Niken iso Ya goyang. iso, kene Jajal juara sing- siji yo. Golekno lagu sing goyange nganti keser-keser piye gitu. Lah awakmu ngopo? Oh, aku nonton. Wow. Alah. Nggih, apa nduk kira-kira kuwi? Niki lagune bebas Pak. Monggo, bebas. Niki duet kali sinden-sinden mawon nggih. Oke, silahkan. Nggih. Sing lagune rancak mawon nggih Pak. Boleh. Lagune niki lagu zaman dulu tapi viral kembali. Oke, Oh, rancaan ayo. Ting-tingane sapira Mas? Sakmono. Cilianku rambutku dicukur kuncung. Tatoku saka karung gandum. Klambiku warisane Mbah Kakung. Sarapanku sambel korek sego jagung. Kosokan
Lalapanku sambel korek sego jagung. Kasan waktu ning kali Yompong kadang Zaman dhisik durung usum sapo Andokku ngomong cukup ando sarung Ayo Pak Dolananku montor cilik saka lempung. Wis kolo baris Kasane saya wis Wis kolo baris Kekere ke kota baris Yo Tanggali malah sepadang cinta bulane bunter Aku tikutang soyen gede tanti dokter Tanggali malah sepadang cinta bulane bunter Sesar bareng wis gede aku disontek Terna sontek Konsoroko Kosowala iki cerita zaman somono Kono joyono Kono potongo iki cerita saka wong tuwa Kono caraka Kosowala iki cerita saka wong tuwa Kono joyono Kono potongo iki cerita saka wong tuwa Kono caraka Kosowala iki cerita saka wong tuwa Dosenyo mogok kotongo iki carita saka wong tuwa ana jaraga data erah. Nyapa terakhir nggih. Sing diarani suwuk batrentek ya iki. Suwe to cilik-cilik. Ning iki mau ki garapane iki Madangkara ki urung enek sing tak omongi lho. Oh iya ta? Lek aku ki arep nyanyi lagu iki. Iki dadakan. Iki mau mendadak. Oh, boleh. Tapi grup Madangkara ini selalu Madangkara ready. aja meneh kok lagu dadak, job dadak. Kulino. Apik ya Pak De. Job dadak siap, job batal langsung wudu kabeh doan. Sampun apa malih Pak? Sing bareng-bareng iki lho. Ya, mangga bareng. Bir, Katresnan sejati ya Pak. Jawa. Ayo Mas langsung Mas. Ayo. Ada Mbak Birgita, Mbak Winong, Mbak ada Winong, Mbak yo. Kesi. Mbak Kesi. Kowe walat kowe. Hah? Mbak Tuti. Oh, Mbak Tutut. Ayo. Ayo Mbak Mbak Tuti, Winong, Bir. Wah, kuwi langsung. Iki Mbak Anis mboten. Mbak Anis niku sing klasik-klasik. Kersane Mbak terhibur. Mbak Anis gen niku tak sawangi wae. Tanggal 15 sepadang. Wes. Iki wis tanggal piro kok 15? Loh, saiki tanggal pinten, Pak? Hah? Saniki tanggal pinten? Tanggal 14. Loh, sesuk tanggal 15 ki. Oh, iya. Ayo. Yo. Pas. Tanggal 14 sepadang jinglang bulane bunder sasar. Pade sawangen aku ta. Ora aku sing nyawang. Ana sindene ya ya. nek sinden ora aku nyawang aku kadung aku ngomong ngene-ngene. Sik tak gendong lho kowe. Kok senengane iki nyawang sinden padu. Nyapu, kok nyawang sinden iki nyapu. Aku seneng yen ana wong padu malah tak umupi kok. Apa-apa sayang. Kasih tomo. Ayo Mbak Winong, Mbak Birgita, kalian Mbak Tuti. Sing apal kok. Wis tak bareng ngene menyat ngene. Katresnan sejati. Lek ndak apal, gak usah nyanyi, tak nyanyi ae ya. Ayo. Penting kita kebersamaannya. Sing penting goyang yo. Ayo. Yo ngono lho. Bu Kesi. Kesi. Ket dewingi dereng anu ya, Pak. Napa? Dereng ngerti jogete Bu Kesi. Apal ora apal ngadeg sik kae lho. Sing bedhuk lho apal-apal dader. Tak dukung le. Sing beduk notasi pertama. Nyanya. Wes kono. Yo. Oke, kanca-kanca pengrawit oke tau pisan? Sudah. Oke, ayo oke yo. Oh, apa Oke. Sudah ready. Monggo, Purba Sejati.
Katresnan sejati. Monggo ya yuk berpacu dalam melodi. Oke.